Bermesa emang mak belang kemen jadi gawe cemilan peyek bermesa. Hujan-hujan bikin cemilan peyek goreng teri ini mau terima dinggo renang dinggo anunan tok ya wis singko di piye leh we kilo terine wis tak campur dicoba keras apa ndak. Wes simpel. Pokoknya ya serba simpel. Bukai kacang. Gak ya? Oh, anak kacang. Teri tok sayang. Sebentar, terus. Bentar ini sini. Lagi kayak ini. Wes teri ini sidik-sidik. Gak kartu teri ini. Sayang. Bekong ni. Daya. Lagi pindah. Soalnya belang kemen nih, gawe dewe bergak belang kemen. Mulai dolan, mulai nggawa tebu iki lho kaya ngene. Iki gaweane anak wedok lho. Bar ngoceki tebu, bar mantebu, njaluk gawe peyek pemirsa, pe dienggo mangan. Dadi niki dekne gimana tak gawekno. Kae wis ngetik peyeke. Njaluk peyek. Ngarek kae. Iki rasane kelaparan kowe. Iya. Kok dileh, Mang? Mek tebu. Ning SD. Terus kalau ngene pemirsa, iki tok ora iki. Mbah. Kok ada Peyeke. Wes kok gak usah apa. karena lambe nemtok. Ya mek gak usah melok kowe dhewe wis to. Lebih panas. Iki pemirsa iki peyek bikinane make kaya ngene. Tuh. Iki nek tuku dibungkusi ngono ki 2000 isi 3 pemirsa. 3 apa 4 bikin sendiri, murah, hemat biaya. Di review peyeke. Nyah ya wi. Empuk yo. Diamoni ah. Ya, Mak. Nyah bang. Tuh. Lah diwen aku teh. Gak gelem. Entek ini. Wes, nasi pangan. Nih bona. Entah bona kok mau. Memang berarti kau sekolahan. Enggak jadi toples wini cek. Enggak melempem. Jika. Nah, neneknya. Ambil tok kek. Ambil tok. Zaman memang benar.
yang mulai. Lalang mulai. Ya udah nak. Aku kok ora kowe. Ini benar. Hah? Mah. Wes. Wes. Hmm. Apa? Apa? Ingat ya apa kok? Pinter. Kucingnya pinter. Enggak. Lampretnya itu wakil sama. Dan mana ya? Ngumpret. Mah. Kenapa dek mau? Kesel. Gayon. Ceplok. Ning di. Ceplok. Apa sih ceblok-ceblok? Nang apa? Kayak ceblok-ceblok kaya menek. Tipe. Ngomong kok iso ora bener. Lah salam ora elon-elon kok. Mbak kenapa jalan-jalan tetap olan? Kurang gizi. Kurang gizi, kurang mangan. Maring kowe jajan ae. Dadine yo tiba-tiba mosok mlaku alon tiba, anu tiba. Jajalan nek mangan sego sing akeh. Aja jajan, tak kuat. Tracake berengan cilik weh. Mas Ali. Gede kok gajah. Kan kuat. Nek tracake gede ki ora tiba-tiba. Aku melayu cek kena. Kena piye mate? Melayu pas guyonan. Digutak Mas Andi ya? Mesti sik kena piye? Saya kena aku. Digutak Mas Andi. Terus melayu cowok pun tetap kena. Mas Andi ya akas. Pokoknya Mas Andi akas. Ayo, kurak. Ayah. Wis dikeki mangan dhewe kok iso kaya ngono. Kita inget tipite terus lah. Enak wi? Kak. Kak bolak-balik. Gak enak. Padunem. Kayak enak kok bendino kon gawekno. Kenapa jam setelah itu kok? Gak ngarah. Keprot. Yo diumbah. Iki terine enak wi, terine dipangan. Ayo. Tak kei sithik kok. Terine tak kei sithik wi padahal. Udah pangan. Jembok pliyek iya. Wis tak gawekno to. Bayake to. Wis pira wene le wi gawek bayake ngene. Bener. Enak tau udan-udan ganyik ae. Enak. Nek gak enak gak usah dipangan. Kemang tanduk ping pira kuwi bayake. Muni gak enak kok glathuk. Kosok baleni ya. Yo lah. Kriuk crispy. Kak crispy kak. Apa oleh? Lempem. Kowe bualek engko diujat nih ya.
Ngono keras, kriuk-kriuk kok. Piteke ngerti kucing. Kucingnya ngerti pitik. Lah, terine mbok kelompokno mbok en sapa? Kucing. Kucing. Heeh. Mbok en make gelem kok. Kakak sama engkanya, kucing Bingung gak ini. iso. Karena aku arek kok. Wes ya wes gak usah tandukne. Memang kan lesu lucu iki. Wes yen ditutup. Aku pengen tanduk sekon. Yen tanduk Mbak hambalan. jerene warak jan anak wedok iki ngene kuwi lho pemirsa muni warak pengen tanduk sego mbek sambel neh. Minta tanduk. Sithik ae nek tanduk. Ae tanduk. Wis sambele enak to. Serba Men buat edakna. keras. Kan gak prung. Memang sambal terong karo teri. Sambal terong mbek teri. Jangan emang cek perang. Kayak kok Yo kok sing apik Nduk. Lah sing terep aja miring. Jian anak wedok munine gak enak pemirsa. Tapi tanduk pindo. Munine wis parek, tapi tanduk neh pemirsa. Ngono ki jajalan apa? Warek tak tanduk neh. Asline wetenge warek, cangkeme kudu ganyik. Iya. tapi cek kurang nah, cek lesu nah. Kemana seman ping piro? Enggak iki, mbek nang sekolahan. Pindo ya. Ayo. Mulane aja dolan ayo. Ayo kong kaleng. Kuwi kan kok tengah. Tapi empuk ya. Empuk. Bocah. Enak PR berapa? Oh iya. Awakmu nek mak mangan dijak mangan ra gelem, repot pemirsa. Nek mangan dhewe ngono kuwi wis seneng. Kemeron dolanan iki, kemeron dolanan. Wis ya aku tak nutukno ya. Purung. Wis sisa-sisa purung mau. Gelap. Teng. Ora ketok wi.